kembali lagi di channel Tepulang Gamas. Gak apa-apa lo pemirsa, ini jalan-jalan duduk tapi ini mandek sarapan. Sarapan ini mandek no SPBU daerah Klaten pemirsa. Ini duduk makan. Ini jujur ini mabuk pemirsa. Rak lemangan. Ayahnya rada ngawur, bocah dikei kopi. Tengah kembung jadi dia gelemnya ngombe banyu putih tak pemirsa. Ini bocah. Lah pas mak iki gak nak kopi ayah, jojo purik jalo. Didelik no tangisan, ngarepku yo ora oleh. Kopi ireng iku lambunge ora kuat pemirsa. Oke. Ini sarapan dhisik pemirsa. Aku semenit bismillah ndek mang lali. Perjalanan sak jauh, sak mandi, sak nek Klaten. Ambil ngedum no mesin pemirsa. Jadi sik ah. Sik ah. Ya, sarapan dhisik. Ayo sarapan sik. Ini pemirsa. Ya kayak bis-bis pariwisata sik do anu ngandel nang kene. Iki sak keluarga iki ana Mbak Sinta, ana wis keluarga cepu kabeh iki pemirsa. Jojo marai mabuk dadi aku riweh. APPP tuku apa ra iso pemirsa. Ya mungkin iki pertama kali ini jojone luar kota ndek perlu adaptasi karo awake pemirsa. Iki seneng Klaten pemirsa. Kita rehat sejenak ngedemno mesin perjalanannya mari aduh. Mari mendek-mendek pemirsa, jadi ini rada esok tekan kini. Suasana nih. Iki jenis pantai apa? Pantai apa? Pantai ini ya. Api ya Allah. Mati kan aja. Iki wong lokal iki, balik iki. Wong ini ndak iso. Iki tak Pak Ojek iki. Apik guys. Yo, ya jeneng ngadu tenan kok. Oh ya. Oke. Kene apa ya? Enten siapa ya? Enten iki. Bisa. Oke. Oh. Piye mbok kono saya. Pantai Jung iki pantai Jung kok. Pantai apa? Mbok. Iya. Iya ki, aku nggak mau tak keping. Nganu, monten. Stop. Aduh yo, ngocek tapi aku gak wani. Pantai ini suapi ti. Adik mana nek mlaku? Repot. Iki engko video tapi iso difoto. Sampean? Sampe sampean ya. Ora mbok selen notas e. Iya piye ya Allah. Pit foto no pit aku pit. Pit. Pit aku foto no pit. Engko penyet no tombol putih. Ayo ya. Iki kan video, Mbak. Iki wis ke record. Delok. Penyet tombol putih.
Oh iya. Wes. Wes. Api pek. Aku mau. Bisa. Tak sendi ya mang ya. Wih lo. Edit. Tuh. Pantai wedi ombo ya jenenge ya. Lho. Hei kono. Ngene view-ne. Budan iki jenenge pantai apa lali ya, Mang? Ya lho tambah rame. Wedi ombo. Oh, wedi ombo gak jungoke ya berarti ya. Kono iki jungo. Endi panggone? Di mana tulisane? Sing sisih kiri. Iki. Iki mana ana jalur kanan iki Pantai Wedi Ombo sing jalur kiri. Pantai Jungwo ngono. Salah ndi yo? Tas. Tas ku ndi ya? Iki tak go. Apik ti, pantai ti. Aduh. Pi ya. Pantainya api embo pemisah. Iki model dari Cepu Sinta. Pantas jadi model. Ya nakmi ya. Iki pemisah. Iki Mas Alek tak tawani dia ingin ane emo soale yo jam sekolah pemirsa. Turlan dia mabuan dia ragelum. Jadi api. Puten nang kuatu kono yo. Iki pan waktu pemirsa. Ajen tengah-tengah. Hei, Mal, ajen ngono. Katanya brejel ya. Api embo pemirsa. Ombaknya gede loh. Pantai Wedi Ombo iki ning daerah gunung. Gunung Kidul pemirsa. Iki nek ora dijak Mas Hendrik aku ya ora tekan kene aku. Healing kita ya wis ngene iki nek pantai Blora gak ono pantai soalnya. Iki Kansa. Tekam. Iki sak lho. Halo kamerane. Awas, bit. Sin, awas sin. Wah. Ya mangap kita. Ini sih Kak, mau kagu. Fotonya bagus kalau mau kirim sofa. Dari sini dia. Satu-satunya. Kak dari kita. Mangap Kiki. Dua mas. Per foto piro mas? 3.000 rupiah. Iki ana tukang fotone pemirsa. Langsung cetak ya Mas ya kuwi ya. Oh, ora cetak. Ngene cetak ngono gelem aku. Kamu terus kesimpan yang dingin nih gue. Terus kesimpan yang dingin. Yeah. Nah, aku boleh ikut orang-orang peta. Siapa? Mas Hendrik.
Tak kira ki mau sak cetak sih. Tapi pipis ya? Jojo lawani. Medun ya, dun ya. Male. Sing ndi? Dono sih, Dun. Dia senengnya iku pemisah. Truk. Budi mentira wilara. Sing ndi, Dik? Endi ki njaluk endi kok bingung? Eh. Bingung Dik nih. Bingung Dik nih. Kan nek kalau meneh aja sik ra dunung kowe. Iki ya. Iki ya. Adik, inget ya. Iki ya. Ya. Mesti dona. Iki Dik. Iki. Piye lah? Kok bingungi dhewe? Iya apa ora, Dek? Nanti we. Bingung. Lah, tapi nopin. Kok ada pinapin-napin? Bingungi wong e. Harganya bisa nego. Bingung ki jalo sing endi no? Cucu aku. Iki lho sing cilik. Warnya nunggu. Gelem po ora adikne, Durna? Sing ndi? Iki napa sing niku? Sing niku lho. Oh, niku 40. Oh. Sing kuwi. Sing ndi 30. Bingung iki patiku sing ndi lho, Dik? Kamarin tak. Kejane ndi ya? Bingung ya wong. Bajunya ya api-api. Piro ya? Apa mbak? Ini gila. Wah gila baju men. Iya. Sa'amel piro ya? Oke kembar kali ini. Piro gue ya? Sampai kakak ya. Dek. Ini numbas no Mas Alek. Ya Dek ya. Ya sik sik. Kok no anak usahaku sing penting ki anak tok pemisah mbok ngono wis tok Pak ora penting. Mak ya dit kono Mbak Deni yo wis. Sangun sing akeh Mbak Deni pemisah. Ki jujur dolanan pantai wis pemisah wis pokoke iki kok lanjut bakal ono cerita-cerita lagi, pokoknya pantengin terus konten-konten keluarga Mas Keblem di Jogja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.